Aduh, dados paman kejot peyoten dukung boten isun putrane Mama Kaji Sidik Raden Iskandar Zulkarnain nyalon kepala desa. Ora baik, wis kemarin ora setuju, wis ora setuju. Ora setuju pendukungnya kebodolan semua. Terus ora duwe modal. Kecuali para pendukungnya modali panjenengan nyalon kuwu. Modalnya cangkem, modalnya cocot arep dukung. Ya bahkan dukung iku, ya tenagane, ya pemikirane, ya duite, kakak ya bos. David gak. Duite metu, tenagane metu, pemikiran metu. Ko mengkonon bahkan dukung je cocote bae, cocot maricot, tulis ngake kebodolan pamung desa. Orang-orang sakit hati, beli setuju. Aduh, beli setuju baik. Wis makenen paman lamun isune dadi kepala desa tek dadekaken kliwon.
bakal beli kliwon tak dadekna malang. Terus paman kecot peotiku yang dalang wayang golek mengko bakal setiap maba gesri lan sedekah bumi wayang golek kesampean dalange sampean setuju beli. Lamun isin jalanku setuju. Oh ya bakal makono setuju. Range dadi kliwon dadi malang toli bakal sedekah bumi toli bakal maba gesri nanggape wayang golek jaga baru. Sing dalang reang bae wis. Oh wayang golek jaga baru dia tak bayar. Oh wayangnya tak silih, gamelan tak silih, aksesorisnya aku dia korek tak silih, toli dalang reang. Oh ya wis ayo setuju sirane nyalon kuwu. Oh baka reang beli dadakna kliwon, beli dadakna malang, udah dadakna apa. Wah dadakna ni cakomit boleh patok ya beli bae. Ya beli. Masa aja mamange oh dadakna kami boleh patok. Yung ponakan ni dadi ko yarang kliwon atau malang toli baka nanggap wayang baka mapagisri sida ka bumi dalang riang ko ya beli dalange ko mas bapak kecot peot bapak ompong ko ngundang bapak wata beri mas Bambang Wito ko konon setuju. Aduh gampang bae selane gampang bae ku tempo gardi dadekna kliwon atau malang toli kongkon dalang wayang bakal mabagsri bakal sedekah bumi langsung setuju. Mau ngomong caca ucap bisa tuh gampang bae kelemaneku Rama gampang bae kelemane mamang kecet yo ya mamang yo mayong katuwa mo konon kuno biasa dapolan biasa kuno moyo setuju apa maneh bakal telung klambi abang oh klambi abange kan kok mimi sinden aja nini aliani kok klambi abang wah terus bae matane aku ora ketep-ketep bakal bilang klambi abang mimi aja aliani ku yo beli ketep-ketep nang klambi abang waduh wis kulang ruwet wis mamang ira aku yo kok klambi abang yo ruwet nyang yen di sawah sing kaduan peperjaan kaya dewa nembe mutun sing kaya bos perkasa wong kagak perkasa langka padane sun kegoda ning sampean langka sejene apa maneh yen wis nganggo abdi abang bepereja bos perkasa awan bengi ulate kesendi wong ganteng rupane bisa wakato yen ketemu sedina rasane pusing mandat senenge yen kula dadi jodone awan bengi ati kula kebayangane bekerja wong sampean bos perkasa wong lanang dadi pekerjaan langka padane wong siji cuma sampingan wayang kemarin lamun kula lihat lakon mulane pengen keseni wong di sawah katone
jadi dodune awan lan bengi bos perkasa kula kebayang bati cuma siji bos perkasa dari pujaan langkah padane mau sampean kebayang bati wayang temen lamun kula beli kalakro yang di sawah sing kaduan bos perkasa kaya dewa ngambe mudu sing kayangan wong kaget perkasa langkah padane soya kegoda Bapak Reza langkah sejene Bismarian. Sampai di sini dulu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.